Loh, Mbak Nur, Mbak Win, kok wis nang kene? Kono sesuk candak ta iki. Ya gak ono, Mbak, wis mari kabeh. Ambekan sampean iki lho, lihat rewang tak gak beduk-beduk ket mrene ya. Lah iya, kene wis tandang gawe ket isuk sampe jam yang iya, ya wis ngene. mari sih. Aku keturun sepurane ya. Mbak, aku mrene iki kate njaluk mangan titik ayo. Ono, Mbak. Ya. Sampe sik Iya, kan ono ning jero. Sik ya, tak jebul sik ya. Suwun ya. Yo. Pancet ae wong iku kebiasaan yo. Lah iya, Mbak. Gak rewang tapi wis gua penjaluk mangan. Makane Salah. ini moro-moro ngono lah aku sing duwe omah lek gak tak wene lah ya gak penak. Iya iya, Mbak. Wis terkenal kan iku, Mbak ya. Gorong rewang tapi wis jakakno njaluk mangan. Untung awake dhewe kok wis terbiasa ya kayak ngono. Ya Allah. Mbak Win. Wis mari mangan aku suwun ya. Ya, padha-padha wis warta. Wis engko lek ancene rewang maneh aku celuken ya. Tak mulai dhisik ya, suwun ya. Yo. Alasane lho jarene lek foto dikonyel lho. Iya. Wong wis mari kok butuh apa? Wis alasane njaluk mangan tok asline. Sapa sing katene nyelong Mbak wis pancet tingkah lakune. Astagfirullah.